Allahu Akbar Allah. Modelnya grapal terus disik-disikan. Ji, loro, telu. Hei, iso ngaleh pra kowe? Iso ngaleh pra kowe? Ngaleh. Oh. Ngaleh lepas lho. Ya, gue senengane. Duh, duh. Rasa ya cek nih cari kurun. Om Kangko melok pak Om Kangko. Ji, rolu. B, bisa menang berapa? Sampai yang menang berapa lurah sini? Eh, kasih berapa yang menang? Yang dari satu serong atas. Mati sih buka peres. Kapolsek. Kata duit, jika duit lali. Tak dong, kalau sampai jadi kapolres. Amin. Amin. Sampai kenapa Pak Kajus? Masuk kalau buka polsek Pak Camat buatan? Ah Pak Camat lali aku Pak Camat. Menang ya Pak Camat. Lapan dan Ramil. Pak, oh iya Pak dan Ramil lah. Sampai ini cocok lali ya Pak. Sampai ini betul biasa ini lho Pak. Aku ya orang Pak dan Ramil lali ya aku. Iya Pak, iya Pak, kata sebatuan Pak. Betul lagi. Nah, lho Pak ora bendino lho Pak. Ora lho kabeh dijaluk iki jane. Pelok Mas, pelok. Yo Niken Salindri. Ya, heeh, ya. Yo nduk Niken Salindri. Yo Mak Pang Pak, yo. Turan mingga orang ngerti dikira Niken Salindri wis di bangku perkuliahan. Nggih. Ning ngatanipun tasih SMP nek ora keliru kelas 2 ya nduk kan? Nggih. Nggih. Cek. Oh, ya. SMP kelas 2 ya lagian. Heeh. Iya. Berarti ya sak pantaran karo Jendral lah cara Cek, cek apa? Cek apa? Cik tuwek Mas Indra, Mas Indra kelas 2 SMP. Lah, kakek 1 tahun. Mbakmene cara dadi pacare ne ya pas nile cara anune. Lah, ya serasi Mas Indra kan dalang. Terus pomone aku ki sinden ya kaya Pak Kangko mbek Budwi ngono kuwi. Cara kowe dadi wong tuwek ya mengestoni pe. Aku ora setuju. Loh, iya. Kok iso ora setuju lho kaya kowe ki. Kamangka kowe lak wis tak jodhokne karo Wiratmoyo. Eh, lakone wis ganti. Ora tutup. Toprak emang kabeh wis dipateni kok iso ijik ae. Kok iso teko kono? Lah iya. Nggih Sugeng Dalu. Nggih Sugeng Dalu. Kok sehat selalu nggih. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Saged ketimbalan teng Drenges Kertosono. Drenges Kertosono luar biasa sekali penontonnya full. Nggih. Koyok pasar ngene iki, koyok Dremolen, koyok nanggap Dremolen lho. Heeh, nggih koyok pasar malam sing dodol yo kuwi. Nggih, sing dodol sampe teko njaba. Jadi ada pertunjukan wayang iki perputaran ekonomi sangat luar biasa. Nggih, niki acarane napa, Om? Acarane tasyakuran. Tasyakuran sing nimbali Pak Kepala Desa lan warga masyarakat sedoyo. Oh ngaten, Pak Kepala Desa niku sing pundi, Om? Lah niku sing Oh, pokoknya teng mriku nggih. Nika. Lenggah niki lho. Nggih, kula ngaturaken matur suwun sanget sampun nimbali duit selaras sak rombonge. Sak rombongan. Sak rombongan. Sak goreng. Duit selaras sak rombongan Om Yuda. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng Bapak angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Nah niki wonten Om Yuda nggih. Nggih, niki. Piye kabare piye
sehat no, sehat no. Sehat yo sehat. Sampean ayo sehat ya. Alhamdulillah aku sehat, Om. Sampean nang maling ganteng ngono to. Lho piye to wong aku wis saiki tambah cantik. Ya ampun. Sekolah iki kan lu gue jejer karena aku sak bangku ya wae cewek. Oh, kae yo yo. PR kurung tak garap aku sesuk warai ya. Sesuk tak kei kunci jawabane ya. Oke, oke. Bahasa Inggris banget. Siapa ta? Koncane sampean? Siapa? Koncane sampean? Pak Bon. Bisa ditekoni yo. Tekan. Siapa Bu? Hendel. Konco. Bundel. Konco aku iki konco. Melok sekolah. Melok sekolah. Melok sekolah. Heeh. Rene iki mau wis pamit, Mbok. Eh, pokoke wis pamit, Morong. Wis. Pamit mbokku. Pamite piye, pamit? Mbokku, Mbok, aku tak murel sik. Eh. Halo, kuliah sekolah. Wis pamit, wis. Pamit. Wis ne. Eh, wis. Urung. Heh. Mangan. Oh, wis. Urung. Urung mangan. Urung mangan. Urung. Adus, wis. Dus. Adus. Noh. Wis tayamum. Oh, tayamum. Oh, ngangguan. Oh, gitu niki mau numpak napa, Om? Kendaraan, Mbak Niken. Kalau parkir wonten wingking. Oh, mbek jejer mobilku mau yo. Oh, nggih. Ya, warnane putih? Heeh, warnane putih. Alah, nggih. Ya, ya Allah, sansaya apik kendaraane sampeyan. Ya Allah. Padha. Sampe ki mau numpak apa? Pandusa. Nunut iki. Piye? Pandusa, Pak. Mosok dagelan numpak pandusa yo. Niki numpak kendaraan sing wingkinge mobilnya panjenengan. Apa? Warnane putih. Weh, ambulan. Karepe ambulan. Apat. Numpak mobil. Alhamdulillah. Duwe anyar aku. Ketoke rada ora waras ngono tapi yo duwe mobil ya. Lho, mbah. Pangestunipun Pak Kangko. Heeh. Mas Yanto dagelan elek ini kula iso tuku kendaraan. Ya jos no kuwi ditanjak. Saking senenge atiku kendaraan kocone tak tulisi orang ngira. Atase dagelan nek iso duwe mobil. Lah iya to, heeh. Ora ngertos sebagai kancane. Akhire ngisore tak tulisi. Ora mungkin ngono. Oh, dadi orang ngira ngisore ora mungkin. Ora mungkin. Kowe yo gagalah ditulisi no. Tak corek neh. Kula tak tulisi mungkin nae. Langsung tak corek tak tulis neh. Tapi utang aku. Tak tulis neh utang tapi bayar. Tapi suwi aku ngono. Tak tulis penting lunas. Sesuk akhire tak kletek kabeh. Heeh. Lah kocoku ra ketok Pak bek tulisan. Akhire sing nguri tak tulisi apa? Dijual. Wong kok ora cetha sampean ki rene arep nyapa? Ya atur panglipur karo warga masyarakat Drenge. Iki Mbak Niken Salindri. Iki trending 4 ya nduk ya awakmu ya. Trending 4 lagune Mangkurupel. Mangkurupel. Heeh. Mangkupura kok. Ngene lho, aku ku ya cuma memberi jenenge apa saran Pak nggih. Apa? Kalau menyanyi itu disesuaikan umur, paling kan awakmu sik SMP ngene iki berilah lagu-lagu pada anak-anak kayak zaman kae ono Eri Susan karo Ria Enes iki lho Pak. Heeh. Selagune Susan kalau gede kamu mau jadi apa? Beh, mau jadi apa ngono Pak De. Mas Ibe, Mas Kangko sing HP-ne pun enten sing gadah. Mas mriki Mas. Alhamdulillah. Minggah hari lho Mas, minggah Pak. Baiklah Bapak Ibu untuk doorpress malam hari ini diserahkan langsung oleh Mas TB yaitu berupa handphone. Bener HP ini sampean Mas? Ini bener nggih. Sidik jarinya. Alah nyapa tekan sidik bibisono bareng. Cocok dibuka. Sampean buka iso buka apa? Nek iso buka berarti nggonmu dhewe. Oh iya berarti nggonmu dhewe berarti. Chipmu akeh meneh. Selot to. Selot. Eh, sampean jenenge siapa? Galih Budi Prasetyo. Galih Budi Prasetyo. Kelas piro? Kelas 7. Lah setuju, Mbak Niken ngene iki ayu ora? Nggih. Ayu ora? Ayu. Alah, roh wong ayu ae kok. Model mule layak HP-mu bolak-balik ilang. Salaman, tang. Cie. Ya wis kena. Lho ora matur nuwun ora wapuk kene ora. Alhamdulillah wis ketemu. Amin. Nggih napa mundut nduk Niken? Nggih napa? Saking tukang resik kali apa nggih celepen mau celepen nggih. Ya itu. Nggih, nyuwun lelagon sambel kemangi gending menika katur dumateng Kadang Juwono ingkang mirsani dalu menika.
matur sembah nun sakderengipun kula penggemar berat Pak Dalang Kangko nggih. Yeah. Juwono menika kelingan biyen sawenge blas ra nek sing delok. Lah sebab udan terus. Masalah ra nek dagelane kok nggih ben lene dagelane terang. Terang diluk tapi udan neh. Nggih, diaturke yo nduk banyu panganan yo, Ger. Nggih. Saya ape nek dibawan isik cara banyu panganan. Oke, oke. Ya. Di jenglengke ngoten nggih, Om. Jenglengke, sing jengleng adik TB karo Mas Yuda. Oke, siap-siap. Ayo wayahe nyambut gawe mosok kabeh mau meneng ae. Meneng. Jadi kayak mau ngantuk lu apa itu? Lah aku telah sama kan mau lungga-lungga ya? Iya, si ngobahin lah aku tak karo mas kanko. Iya. Sindir-sindir ngobah sama lo mek neko notok. Eh, aku kayak mau wis pola. Lah maksudnya mau samian? Saya kayak ayo-ayo PC mere di bareng. Mau so meneng ya, eh tak jenglek aku. Ya. Yo, corom banyu makanan. Yuk, gajang apa? Yuk duk, Ken, bawa nih sih. Yuk. Dijenggel dijenggleng sak meter kotor kaya wis seneng to Ken. Lho. Ya awakmu sing gedhe dhuwur paling kaya sing jenggleng lho, sak aku lagi kroso. Lho tapi lo Om Yudo ganteng. Sehat. Sehat putih. Lah sampean ireng lembek aku. Pipo niku. Lho. Dinggo mlaku ngene. Lho ya, kekurusen geteng. Oh, gak ngene. Ora pantes lek aku. Lho ora pantes. Om Yudo lemu. Tur kaya ngene kok nganggo kaos kaki ireng. Lha iya opo? Sumuke kok nang kaos kaki. Sumpah ora nang kaos kaki. Hah? Ora nggih kaos ora kasekan Pak iki. Asli iki. Oh, tak kaos kaki. Pancen kulite ireng, Pak. Pas ngono kulit ireng e kaos kaki. Iya. Ya, mikir ngene. Sumarane. Ubah-ubahmu muni ya. Ubah-ubahe muni. Lewas iki gawan lho Mas. Lho, masa ta? Sak ubahe sampeyan muni. Muni. Maksud to? Angger dhuwur iki. Heeh. Ngisor. Wis sing ngisor sampean tok apa? Tak tung. Lawak akbar Allah. Modelnya ngerapal terus disik-disikan. Iya iya. Nah. Tangane. Eh, ngisor tung. Wayahe tung ditabuh tak. Ora tau ndelok YouTube. Lah bokonge bareng ya iso muni bokonge yoan. Ndak ta. Tangane piye bokonge piye ta? Gen kompak. Karo warut nembang. Ha ha ha!
Eh, matanya agak dilihat toh. Ngene urang kaya. Bener kan karo nggoh ora iso muni karo ngadeg iso muni eh gusak nyamuk gusak nyamuk tabui ora nabuk ta iki ora Gelar bareng ora asik Mas. Yo. Jiro lu ya. Yo jiro lu. Minggata we rasane salah iki mesti. Ana wong medun kene. Lek ra iso ki ora usah melok. Rasa melok rombongan kene kowe. Aku wis du. Kana lho kana. Siji, loro, telu. Iseng ngaleh pra kowe, iseng ngaleh pra kowe. Ngaleh. Ngaleh lepas lho. Ya, gue senengane. Duh, duh. Ora usah diatek nek cah kene. Om Kangko melok bae Om Kangko. Ya. Siji, ro, lu. B, iseng meneng pra kowe. Sampeyan iseng meneng pra Pak Lurah jane, heh. Lek iki dolane menenge, kan 1-1-200. Mata sih buka polres. Kapolsek, kapolsek. Atan, duit, jika duit lali. Tak doang lo sebet jadi kapolres. Amin. Amin. Sampai ngerap Pak Kajus. Masuk kalau buka polsek Pak Camat buatan. Ah, Pak Camat lali aku Pak Camat. Menang Pak Camat. Ah, Lapan dan Ramil. Pak, hujo Pak Ramil ah. Sampeyan iki cocok lali ya, Pak. Sampeyan bedil jasene lho, Pak. Aku yo ora kandhan lali lali aku. Ya, Pak. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Bener lagi. Lah ngono lho, Pak, ora bendino lho, Pak. Ora lho kabeh dijaluk iki jane. Wes entuk. Pun. Wes marem. Oh, aja njaluk. Lho ora njaluk ra entuk. Eh Pak. Aja tanggung jawab kok iso aja wes ku mlari entuk kowe nang ndik mau apa diparingi Pak anu piro anu 300 oh kowe arep mbak dhewe yo mbok sampean gak wani bagi-bagi ngono ya hah kok bagi-bagi ngono ya yo kan sik sampean sik to iki enek piro sih ben ditung nika loro terus 300 ya kan sampean wis tau nyekel dhuwit 300 prong yo urung wong aku nek yo entuk blonjo tak kena bojoku kok. Urung. Lah sampean kan rong pengalaman, sing wis pengalaman aku ya wis tak cekeli ae nek. Udah ilang ya? Udah ilang. Ndak ilang. Dadi iki tak gowo. Iya tak gowo ne. Eh njaluk neh. Kuwe. Oh njaluk neh ora pengen dibedil kok iso. Ya.
Ya. Mereka saking tukang resik-resik kali. Nggih. Sambel kemangi. Ya, maka konco duwe Jalaras Indonesia. Uga tak aturke ngemonten live streaming duwe Jalaras Indonesia channel, ya. Insyaallah mawis mencapai penonton 2500 pasang mata. Dadi anggone para marga masyarakat Drenges ngalentang tasakuran dipirsani dening wong sak antero dunia. Ya. Yuk, kaya apa? Sambel kemangi dados. Niken Salindri. Rakali
Terus sepanjang. Terus.